Putra kaudar katur wonten ngarsa panjenengan ya Mas sepote ya dados. Ya putra kaudar hadir pada Gagak Lodro Audio. Sugeng Dalu Cahayu season yang kedua Mawawan Wawamen Dangdut bersama MC kondangnya Jawa Timur. Betul sekali. Bung Rahmatio. Iki uga diaturke Sugeng Dalu ya karo panjenengane Mama Maria. Sugeng Dalu. Kagungan Gagak Lodro Audio dan juga segala macam persewaan peralatan pesta. Iki panggah kerja sama bareng dengan Gagak Lodro. Nah, iki ngatur kita tembangan, katur karo para kadang-kadang, para sedulur-sedulur sing wewengon bengi iki malek-malek nderek mangayi bagi hajate sing winantu pakurmatan ya. Monggo Mas, iki njaluke Yanli garapan Sragen Mas Rian ya. Kasih sejarah campur sari Putra Kaudar. Ayo Mas Joni. Lestari kendang Putra Kaudar. Ayo ayo.
Iki pagelaran bengi iki uga iso ditonton nang channel YouTube Putra Kawedar uga tak pancengnya apa to? Indah The Channel. Apa? Indah The Channel. Indah The Channel. Kok dek toh? Lah apa to? Wah. Wis kedawan kok terus. Ya nak, saiki rekening suasana ora kaya bengi iki tak aturi lenggah wae dhisik. Matur suwun. Injil